sikile. Nah, angel iki kok tangan sak sikile iki angel iki, Bro. Kok tangan sak sikile. Rumah saku selamat mamel. Selamat malam. Selamat malam. Nggih. Wis apa to jenengmu bendina pendak Asul kok enek iki? Kula sakmenika Lowo. Cak Lowo. Utawa CL. Lowo. Nek ning joboke ning LC iki CL. Diwalik. Dadi Sak Lowo. Pengalaman hidupmu sing mau nulane karo masyarakat karo para penonton apa kira-kira? Ya wis ngene-ngene. Ya wis ngene-ngene iki lho, Bas. Ngene-ngene iki apa? Paribasane wong ya sak umume. Heeh. Isuk ya nyambut gawe, Bos. Mu ngono. Nyambut gawe. Apa nyambut gawemu? Kula iki riset, Bos, pertanian. Oh, pertanian. Sapa-sapa kok? Nggih, kula iki sembari mengisi kesibukan bulan Ramadan. Oh, ngono. Kula iki hasil S1. Profesor Kentok iki. Oh, ngono. Dadi wis masalah contohnya pengen yo ahli lombok, Bos. Ben nandur lombok tapi aneh lho iki. Sok kapan-kapan kowe kudu iso menemukan apa? Orang ini perpaduan. Jadi lombok iki ben ora jemare kudu dikawin silang. Jadi contohnya lombok iki dikawin silang karo timun, karo kangkung, karo geling. Nah, iku dadine osek, iku dadine rujak. Apa? Niku poso yo aja ngomong ngono kuwi. Lho kan yo kawin silang, kowe kudu iso menemukan ngono kuwi. Pamane nganggo buah, pamane semangka campur kawin silang karo pelem. Dadine lutis. Kuwi kudu ngono kuwi. Lagi iki lho, Bos. Ternyata niku setelah kula selami. Heeh. Niku ternyata niku kuncine tetanduran. Kuncine swarga. Kuncine tetanduran niku apa? Ada 2 proses. Siji, nek dicangkok. Heeh. Itu proses dicangkok itu dados diplokne lemah batange. Heeh. Lagi engko kuwi sing siji. Nek disetek. Lah niku sing siji sing keloro setek. Nggih, sing keloro setek. Oh, ngono. Setek itu batang langsung dicepne dan niku tukul. Oh. Dadi kan langsung nek upama tukul dicepne. Nggih. Lah niku tukul dicepne nyocoki dene masal. Aku ditupak pukul kuwi kaya. Dadi ora usah dadak nganggo setek, ora usah dadak nganggo cangkok. Sing penting saorane kowe telaten nandur. Nandur lombok ya panen lombok, nandur jagung ya panen jagung. Aja nganti nandur lombok terus panen apa suket sak panunggalane. Dadi ora tau openi lomboke. Iya. Mari-mari ayo sembahyang budal ngaji ning Surabaya. Mumpung si urip sertekonan kapayang besok yang mati ben munggah suwarga. Ngono-ngono kuwi wong karepe para kanca-kanca seni budaya. Cendela cekap seman tenatur broto sento. Sarono Juli. Tak ngono ae lho. Ngono kata Jawa. Yen liwat aku kelingan. Kuwo ae wong yen aku leren. Jate tak ngombe. Ing jagat lebah tulisan. Rupane apa? Padahal bendera raja. Oh
iya, suaramu apik, wajan kowe nembang ya apik. Nggih, pancen seniman iku kudu setengah senewen lho, Le. Dadi kudu ngono, seniman kudu setengah senewen. Oh, senewen lho. Senewen iki carane iso ngetokke antusiase, inspirasine tanpa isin. Kudu ngono. Kudu ngono. Contohne glekeken ning arepe wong akeh. Ora oleh isin. Kuwi penting kuwi didikan mental. Didikan mental. Apik nek nembang buku Kasmara iki mau ketok nek kowe kulino cangkruk ning gubuk. Bener, karena pertanian kowe nang lombok teluwe gubuke gedhe. Wah, iku sing ora cocok nang ate. Jan aku isuk ngindaki wedhus lagi. Iki wereng-wereng do teko. Kowe teko wereng mumet ngono ya. Balik lek ono wereng tak sowo plot kok. Bae sampean iki nang. Ora ana subuh-subuh aku berarti buat mau jadwal plot di depan. Lain. Dadi aku ngomongin wereng lho. Utama di rokok tak semprotan. Ya pancen yo kene iki saolahan iki ngandang anu gak dulu. Aku disemprot mereng to. Aku yo ngono ning perasaan dibayar di foto bereng ya. Yo mbak ika. Monggo iki kumangan kok. Kita sedang dolan. Mbak Ika ini presiden legendaris desa Mbak Sri. Mbak Sri asli, ori. Nah, ini kan namun di dalam wonten lem cakra budaya. Lem cakra budaya. Wonten tebing, wayangan kecil ini cukup jalan kaki. Jalan kaki mawon. Udan ya cukup kudung payung. Kudungan payung. Angin banter cukup bawa tolak angin. Tolak angin. Jadi denora masuk angin. Malah bikin laku di ngene bos. Apa? Wong hujan-hujan gak iki mriki. Terus aku iki. Aku mriki. Kalau kowe Batman bae kang mantel. Wah, darani Allah. Oh, ya ora apa-apa lah. Ning Ika iki. Mbak Ika iki dudu saingan kanggo kowe. Kami sosok. Dadi kowe karo Mbak Ika kudu sungkem. Mbak Ika iki ninggal kan zaman Jepang Mbak. Zaman Jepang. Ora nek nuklir ya. Ora, zaman semono kan nek nuklir, nek nuk. Ora nuk iki nuk berbimbang. Dadi lungguh dengan tenang. Basa Sunda. Nah, lenggang. Nuk bertimbang dadi lungguh dengan tenang. Kuwi kira-kira. Tapi Mbak Ika ngambil ketendangan ngomong anu kublak-kutak nangis sajroning atiku nalika sliramu aku sliramu ora kok sliramu iki sapa pamane sliramu iki sapa Mbak Ika nganggo sirah ora ya lho lha kok salahke lho tak sliramu basa kaya pangun sliramu ngene kok ya wangen ae kok gelem darane nyucuk bon-bonane ora nyucuk ya kaplok ku karo ikan ya iki keren banget kok nek kapane adang sebone ra mateng-mateng bandang iki kuwaplok ya tak kira problem iki ora jamak tapi tendangin niku nggih ya kok disiarne kok mumpung Mbak Uti rawuh Mbak Uti ku rasane nonton mantune nonton putune kaya apa lek ndadel iki lucu ora nek kalau lucu kan dibalang tenong ning ngono ae tenong tak dhewekke yo disiarke nggih danipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat lho iki wayangan lho mau anggap kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masamu bal-balan kok kira kebanteran. Aduh, darah rendah. Anakmu melokeh basa lima kok darah rendah iki. Yo. Kok buat main kami. Aduh. Orang ngomoni. Oh, kire. Siji, kowe wis nganggep aku wereng. Loro, kowe wis nganggep aku kere. Nek aku wereng karo kere, berarti kowe iki termasuk ponakanku, kowe ponakane wereng karo ponakane. Kere. Ya tuh tak bagus. Ya. Kontreng.